Wis pokoke ngaji ben ro, aja salat plang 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 plang. Tapi ya ditampa Pangeran Rahman. Iki menambahi sempurna ngono wae. Sing wingi ya ditampa. Zaman akhir wong gelem salat ya masyaallah tenan. Aja kok terus salatku wingi piye ora sempurna. Nganti mati ora sempurna, potongan ora sempurna ya tetep ora sempurna. Cuma lumayan iso dibenahi sithik-sithik ngono. Assalamu te keselamatan iku alaika ing atase sira ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Iki Kanjeng Nabi hebat. Ketika beliau mendapat jaminan keselamatan dari Allah, harusnya beliau kan ya sudah puas. Tapi Nabi spontan fahabba mongko kepengin sapa an-nabi nabi ayakuna yen to ana iku li ibadillah kedhe pira-pira kawulane Allah as-solihin kang pira-pira saleh kang saleh kabeh apa nasibun apa bagian min hadzal maqam sang ikilah derajat dirahmati Allah. Iku bedane Nabi mbek kowe. Nabi itu tidak egois. Ketika beliau tahu mendapat keselamatan dari Allah, dia ingin semua hamba-hamba yang soleh juga mendapat. Jadi orang egois. Terus faqala mongko dawuh sapa Nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ana semanani faqala mongko dawuh sapa Allah, Nabi mawon nggih. Sami itu. Sing jelas itu intinya keinginan Nabi bahwa salam untuk semua yang soleh atau sedang soleh wau nggih. Nah, soleh kaya permanen berat bagi kalian dan kita semua atau yang sedang apa? Soleh. Apa soleh permanen? Aja ujub lho wong soleh umat-umatan wae kok ngrasa napa? Soleh. Ujub mari napa? Ujub ku sempro. Akhirnya untuk jaminan saking Allah lewat permintaan Kanjeng Nabi, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Assalamu te keselamatan wa alaina ing atase kita wa ala jami'i wa ala ibadillah ing atase pira-pira kawulane Allah sholihina kang saleh kabeh. Faqala jami'u ahli samawat. Mongko dawuh sapa jami'u ahli samawat sekabehane penduduk langit, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ini kalau terang nggih tenan nggih. Jadi di antara ciri utama nubuwah nggih, di antara ciri utama nubuwah kenabian itu tidak egois. Tidak mikir diri sendiri. Karena kalau mikir diri sendiri itu aneh. Sampeyan saiki tak bedheki. Kanjeng Nabi diutus pangeran kon nyelametno sapa? Ndak jawab mawon. Nyelametno umat kan. Kan aneh kalau beliau diutus nyelametno umat kemudian ketika mendapat jatah kehormatan beliau meninggalkan umat. Wong angel-angel ngelibatno Jibril dengan perjalanan langit ke bumi. Angel-angel nyabari ben umate dadi wong apik. Lho bareng dadi wong apik ora entuk jatah keapikan mergo nabine egois, ku aneh ta ora? Aneh. Makanya ketika Nabi kelihatan tidak egois, inginnya semua rahmat juga didapatkan orang-orang soleh, tidak hanya untuk beliau. Malaikat sak donya sak langit langsung ngakoni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna. Pancen ki nabi tenan. Ya iku jenenge nabi tenan, waras tenan. Mulane kabeh ulama disunatno donga Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma ighfir li ummati Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad. Kita selalu disuruh donga ngapikno umate Muhammad, ora mau diri sendiri. Mulane akhirnya kaya kula lahi padha wae, kula mbek jenengan sampean padha. Misale kula mlebu swarga tetep pengumuman gelombang kedua dan para penggemarnya. Mergo kabeh ulama sing donga, ya Allah, jadikan kula ahli surga. Semoga ambek mangkel morat dan mesti dan iku wis mesti dan para penggemarnya. Cocok ra cocok, semoga muni dan. Lah aku yang nek ra musuh ahli swarga ya. Selek turunan, gak loyal blas, gak jelas. Tapi piye saturane hukumnya Allah ora oleh ulama apa? Iku cocok ra cocok wis. Dan mah. Kamu muni dan disalahno pangeran, ulama jera muni dan. Harus muni apa? Dan. Mohon marem dadi ora salim tenang ae, anut ae. Sapa-sapa ora alim, nek ora wis kepeksa wis piye takdir. Wong alim yo angel tenan. Daripada anut sing angel, anut gelombang kedua senteni ae. Jadi kaya ujian mahasiswa gelombang pertama mbek napa? Lah iku kacek ta ora kok. Nek nganti kacek 100 tahun yo repot. Lah iku sing pertanyaan. Biasane yo kacek napa? Mosok gelombang pertama diumumno saiki, terus gelombang kedua. Biasane yo napa? Lah muga-muga ora usah kacek ora roh aku. Engko teknise piye atur panitia kiamat ora roh kula. Kanjeng Nabi sange senenge umate nate Allah nutake dawuh wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Muhammad, kamu akan dikasih Tuhan kamu. Kemudian lewat pemberian itu Anda akan puas. Fatarda, maka kamu ridho, kamu puas. Jawabnya Kanjeng Nabi piye? Fa wallah la arda wa wahidun ummati finnar. Saya tidak akan puas selagi satu saja dari umat saya yang pernah ngelafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah finnar. Tidak bisa, Gusti. Saya tidak akan puas selagi satu saja umat saya yang pernah bersyahadat masuk neraka. Nabi nangis terus, akhirnya Jibril diutus bilang sama Muhammad, saya tidak akan membatalkan doa dia. Mane wong min ummatil ijabah, mbok atusan tahun ning neraka tetep disyafaati Kanjeng Nabi. Karena tadi itu sudah janjinya Allah mbek Kanjeng Nabi. Kowe kudu percaya. Kudu percaya karena tadi sesuatu yang benar itu tidak butuh orang benar. Saya ulang lagi, sesuatu yang benar itu tidak butuh orang benar. Saiki misale ngono, ana wong bar zina bar maling. Terus ana wong kecelakaan ning dalan. Ayo wong zuhud kon fatwa. Wong iki wajib nulung apa soleh sik lagi nulung? Ya jawab ae. Wajib nulung kan? Ketika nulung justru nak menawa dadi sebabe disepuro Pangeran. Ra iso kok muni apa gunane wis wong elek nek nglakoni apik. Lho berarti kan menutup semua kebaikan dari hamba Allah. Berarti kedarani wong apik kudu syarate apik sik. Salat kudu apik sik, nek ora apik ora usah salat. Kowe zakat kudu donyam suci sik, nek donyam jek kotor ora usah zakati. Malah gedeng bareng. Gedeng bareng ta sarap bareng. Mulane nggih kula bola-balik matur. Nabi itu punya dua sisi, ada standar ala syurut, syarat ideal, ada standar kebaikan itu absolut. Contohnya ngeten nggih, misalnya Nabi ngendikan tentang sholat, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa asanuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa'an fa aqdamuhum hijrah, fa asanuhum terus fi sinni fa aqdamuhum hijrah terus. Orang yang berhak jadi imam satu, yang bacaan Fatihahnya paling benar. Itu ya dawuh Nabi. Jika Fatihahnya benar, maka yang paling berhak jadi imam itu yang ahli fikih. Jika ahli fikihnya sama, yang paling berhak yang paling sepuh. Jika sepuhnya sama, yang paling berhak yang hijrahnya dulu. Itu standar ideal. Memang idealnya seperti itu. Tapi Nabi nate ngendikan shallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Salat itu kebaikan absolut, maka kamu boleh makmum cek imame fajir, lanjut cek imame wong apik. Wong ngajak apik. Makanya sebagai riwayat sallu khalfa mangkola la ilaha cek salate rapati bener lah wong ngajak apik. Wonge kelakuane elek lah wong anggere salate wis sah yo. Sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sekarang sampean saya tanya, salat itu kebenaran absolut apa nisbi? Absolut kan? Kalau kebenaran absolut siapapun baik melakukan itu, kayak wong nolong wong kecelakaan. Apa terus kowe gawe aturan, kowe fatwa, misalnya kayak pidato ning ndi cerita, syaratnya yang bisa nolong orang kecelakaan adalah satu, dia harus soleh. Dia tidak pernah zina, tidak pernah maling, tidak pernah korupsi, tidak pernah berbohong, tidak pernah macam-macam. Iya, wong kecelakaan ra ono sing nulungi, wong kabeh tau dosa. Kiai tau dosa, mbok bodoni, mbok macam-macam. Kalau sapa sing ora tau dosa? Pak Mustafa mungkin dosane ora zina, ora maling, tapi bodoni kula bolak-balik. Oh, misalnya. Nah, dene ora ono nak korbane eling. Nah, ini misalnya kalau kula bolak-balik, Gus mungkin dalu kula baturi, 5 menit turu. Bodoni to ora? Bodoni. Tapi kula gedeng ra oleh. Wong bingung iso turu nek emak. Nah aku nyalano dene turu berarti nentang nek mate Allah. Ya wis akhirnya aku ya insirahu sadri. Lega, tapi aku tetep ngerti dene wong nyulayani jan. Ya wis. Tapi aku tetep darani ku apik. Timbang melekan terus eling masalah terus stres malah repot. Sampai turu. Wong kula kiai ilmune akeh tetep iso ngelmoni santri model dikne iki iso. Jek cukup lah ilmuku menganalisis dikne iku jek cukup. Nah seperti itu. Sekarang sholat itu sesuatu yang baik enggak? Baik. Kalau sesuatu yang baik absolut siapapun boleh melakukan sholat karena kebaikan seperti tadi saya sudah nyontohkan bolak-balik. Loro tambah loro itu papat. Rektor Al-Azhar yang muni papat, lonte yang muni papat, koruptor yang lagi tangkap KPK yang muni. Karena kebenaran absolut siapapun berhak melakukan itu. Karena kebenaran, makanya syahadat la ilaha illallah boleh diucapkan siapa saja. Orang pernah maling, pernah zina, pernah kafir ratusan tahun, boleh nggak ngelakukan la ilaha illallah? Boleh. Dan menjadi muslim apa enggak? Muslim. Andai kan syaratnya orang soleh, sik wis soleh sik lagi nglafadzno. Ya udah ada malah gedeng bareng. Sama saya kita bedai, nglafadzno la ilaha orang kafir yang puluhan tahun menjadi muslim ndak? Sebelum itu dia baik apa buruk? Mereka kebenaran absolut itu bisa dilakukan siapa saja. Mulane Imam Syafi'i ketika diprotes, كيف تصحح صلاة الفاسق، صلاة الغاصب، مع أنه تقرب إلى الله بثوب الغصب. Bagaimana Anda mengesahkan sholatnya orang pakai baju gasapan, padahal sholat itu taqarrub, mosok taqarrub nggak klambi gasapan. Imam Syafi'i oleh nentang, kowe wani nganggep sholat ora penting, kowe wani batalno sholat. Wong sujud mbek Pangerane mbok batalno. فصلاته صحيحة, salate wong nganggo baju gasapan sah, sujude sah, gasape haram wis ngono tok. Tapi tetep sah. Tapi aku ora Mustafa nyolong duit bapak itu disalamno template ning aku ora roh hukume piye ora roh. Nyolong salam template no. Kiai ora roh nang. Aja mos aja nganggo colongan ora oleh. Enak wae. Nah, makanya seperti itu, kita ini pasti hamba yang soleh, setidaknya saat sholat. Kayak Ibnu Umar ngukumi soleh hajat pas sholat. Piye-piye gendo iki lah pas sholat ya wis makmum. Lalu dari Ibnu Umar, kenapa Anda makmum hajat? Ketika ada pengumuman حي على الصلاة، حي على الفلاح sama awung diajak sholat masa ada? Tidak mau. Meskipun aku yang gremeng. Gremengi hajat, tapi wong ini pas sholat ya wong apik makmum. Nah, sehingga ulama biasa makmum wong dolim-dolim biasa, aja kok kelompok tertentu, nek kelompoknya mau makmum. Digoni wong domba, seneng ngumbah, aneh-aneh. Iku ora iso ngaji tak jamin. Wong ora jelas ora iso ngaji. Nah, iso ngaji mesti kaya kula fatwane. Wong alim standar. Kula fatwa itu ulama Mekah mesti setuju, ulama Mesir setuju. Wong alim itu sandinya sama. Kalau ono fatwa ngono, mesti fasad, mesti ra alim. Karena hadisnya sama, kita pasti model-modelnya sama. Mau jelas Nabi nanti ngendikan الجهاد ماض مع كل بر وفاجر. Berjuang itu wajib, cek sing melok berjuang kuwe cek wong elek, cek wong apik. Saya kita takoki, preman-preman Islam sing ora tau salat. Iku ana wong bangun masjid, mbek bangun gereja seneng ndi? Wis jawab e. Seneng bangun masjid, senajan itu dekne ya ora salat. Tapi misalnya ono berita, ning kenapa bangun gereja ora aja, ngenyek wong. Kira wong Islam di bangun gereja. Lagi nek ana masjid salat, ora tapi tetep aja. Ada wong. Ya mergo dia tetep salat ya, dalam komentar itu tetep oleh soal ora salate yo ase. Lah kula nanti diceritani tangga kula, dene ning kapal feri. Ora tau salat dong. Kerja di Malaysia. Walhasil ceritanya itu kapal feri itu karena hari Jumat ada yang sebagian besar penumpang TKI itu Jumatan. Sono ciri nong gremeng, wong kapale wong akeh udah ke tiga Jumatan. Lu dijotosi sing gremeng. Padahal ndek Cinane wani gremeng mergo ana kanca wong Islam ora salat. Si jotosi sing ora salat. Bareng, lu kok ora salat kok melu jotosi. Wah, aku ora salat lah ngono nek salat tak jotosi. Lho ini cerita kula betul-betul tenang. Lho aku ora salat Gus, tapi nek wong nyek kiye tetep tak jotosi. Parah, ya masalah itu ya HP-HP-nan kayak kapan-kapan sholat. Oh, itu butuh waktu. Oh, gendeng-gendeng. Ya semua Pangeran ya semua niku. Ya sunai Pangeran. Yo akeh ngoten. Pokoke barang apik nek absolut iku ora usah syarat, ya barang apik nek absolut ora usah syarat. Ya mau contohnya wau ana wong bar maling, terus ana wong kecelakaan. Nah aku ndarani syarate apik iku kudu apik sik, berarti wong iku ora oleh nulung wong kecelakaan. Wong elek sih. Ora oleh. Sama tak ceritani, kabeh ulama di cerita niki. Bahram Al-Majusi niku elek-eleke wong. Mergo saking pintere nganti dadi wong elek. Bahram niku raja, dia anak wayu. Bareng angen-angen niku roh celek-elek Joko mikir. Lah iya kok enak, sing rumah aku kok sing ngrasakno wong liya. Dadi dirabi dhewe, rek elek-elek wong. Perhitungane masuk akal. Wong sing rumah aku kok dirasakno. Ya gendeng tenan jenenge Bahram. Pas mau bulan madu bapak iku wonten armalah, armalah iku rondo. Rono beto umplik, cara riyen umplik. Mboten beto senter wong sugih dhisik rono senter. Angger diparani balik neh. Engko gang pirang menit balik neh sampai salah samarot sampai 3 kali. Bareng sampai 3 kali, Bahram nututi. Nututi ternyata itu anaknya 3 itu nangis. Mbok telu mbok pinten nangis. Takoki, "Mbah, kena napa jenengan tenggen kula angger tak parani kok mlayu?" Kula niku tiyang muslimah, nak eling jenengan Majusi kula ora sida njuk tulung jenengan. Tapi angger tok omah ora anak kula nangis, kula kepengin njaluk beras jenengan. Sehingga dia tarodut sampai berkali. Iku jare bareng pun Mbah jenengan teng mriki mawon. Mulai den, mek gantung dipikul dhewe, raja lho den. Gak sida kelon. Syaratnya ra sida lho ya dadi wong saleh. Ra sida kelon. Diterno dhewe. Saat detik itu juga Allah maringi tobat den. Detik itu juga gara-gara ngetero gandum ning rondo. Digawa dhewe. Piye jajan? Padahal dilakukan oleh orang yang fasik. Tapi kebenaran sedekah adalah kebenaran absolut. Paham ya? Awas mesti dadi wujud goblok tak lawan nanti ketemu pangeran. Kowe anut wong zuhud iku saleh wae, nak fatwane dikoreksi sik. Nak sesuai fatwane wong alim ikuti, nak ora ya. Dan nak sampe takok, lah cara dikoreksi piye Gus kula ora alim. Ya anut aku sementara wae angel temen iku. Sementara wae, sebenarnya nang alim ora usah wis sementara wis bae. Mbok kapan alim yo ora roh, pokoke sementara. Kok angel temen. Ya tadi, makanya Rasulullah mana ngendikan mangkola lailwa dakhalal. Terus ada yang tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling, jawab Nabi wa in zana. Karena kebenaran absolut tidak bisa dibatalkan oleh perilaku sosial. Tadi 2 tambah 2 itu lonte muni 4. Maling muni 4, koruptor muni 4. Terus mbok takono Syekh Azhar. Mbah, ya Syekh Azhar, 2 tambah 2 kata maling, kata gento, kata koruptor itu 4. Anda sebagai orang soleh jawab berapa? Apa tuh dem? Wah, tak muni 5 bener kembar. Ya rektor gendeng jenenge. Lah iya misalnya kita provokasi rektor Al Azhar, Mbak Rektor Al Azhar, wah alim-alim misalnya wah alim jenenge ketua ning Al Azhar. Mbak Al Azhar, kula nate tangklet lonte. Nah, tangklet lonte 2 tambah 2 nu jarene 4. Kula tangklet koruptor nggih 4. Tangklet copet nggih 4. Wah, berarti yang elek tak takoki 2 tambah 2 niku 4. Jenengan sebagai orang soleh, cara jenengan pinten 2 tambah 2? Terus dia muni, wah 8 wae, Cum. Butuhku ora kembar. Kowe darani rektor iki goblok ta ora? Terus ketika jawab 4 itu karena setuju lonte apa karena kebenaran absolut? Kebenaran absolut. Sehingga lonte pun boleh melafatkan la ilaha illallah. Makanya kata Nabi, siapapun melafatkan la ilaha illallah pasti nanti masuk surga meskipun pernah melakukan kesalahan. Salah-salah, kebaikan. Jadi kayak Mustafa, baturi kula wis niat khidmah, wong direwangi ra weruh bojone. Mergo bojone bosen, maksudnya ora perkara Mustafa bosen. Kula ya curiga. Kok nganti gelem iku ana apa? Aku ya ora terus husnudzon taat be guru, rai-rai ngene ora taat. Wis diperhitungan dhewe, napa di rumah juga diabaikan ya baturi apa? Wis ngono. Ora kok terus ora ya ora. Itu kebenaran absolut nulung guru ya wis. Meskipun dalam melakukan itu salah. Turu ngorok se, guru nurung turu wis. Ya wis koyo wong baturi ibu, sama di ibu tuwa, baturi ku apik direwangi ra ning Jakarta, ora merantau ning Malaysia, mergo di ibu sepuh baturi. Meskipun es baturi ya ana salahe. Wae ibuke yo gawekno kopi turu, wae ibuke butuh digandeng turu. Angkat delok TV bal-balan. Tapi kan lumayan baturi ning kono timbang sing minggat ning Jakarta. Ya tetep mek pengiran ditung apik, capek kok gelem tengok-tengok. Tapi yo pas-pasan apike kon turu terus yo mau tetep. Wis ngono lah kita mbek pangeran yo ngono iku, kon salat yo eling macem-macem, utang yo eling, macem-macem yo eling. Wong setan kena diakali. Setan iku gobloke ora karuan. Tak warai sampean. Niki ceritane Sayyid Muhammad teng kitab Syariatullah Al-Khalidah. Setan itu kena diakali. Abu Hanifah ku pinter tenan, wong pinter tenan jen. Ana wong niku lali, wonge kedonyan. Duwe emas niku batangan dipendem ning bumi. Dhisik kan gak ono bank, gak ono brankas. Dipendem ning lali dene, ditakoki ku lali. Takok Abu Hanifah. Ya Abu Hanifah, saya ini punya emas tak pendem kok lali. Abu Hanifah mangkel mesti cah medhit elek mesti. Niku carane eling sepundi? Abu Hanifah jek sempat ngeper. Hadza laisa min masailil fiqh, ini tidak masalah fikih. Tapi aku roh carane ngakali. Wa innali bidzalika khilah, saya punya caranya. Ini cerita tentang banyak kitab lah, termasuk tentang kitab Sayyid Muhammad. Carane sepundi? Mbok bengi ke tahajud. Lho 10 rakaat ta pira, pokoke tahajud. Tenanan ora meling pangeran. Mun ngoten tok iya. Tenan tahajud. Bareng tahajud lagi 2 rakaat eling masih ning ndawati. Esuk-esuk sowan ya Abu Hanifah, baru 2 rakaat saya sudah eling. Lho aku wis roh kelakuane setan. Nek wong salat ku dieling dunyane. Ternyata kepancing deh. Aku jadi ulama saking Saking cerdas setan kali. Jadi nek aku wis ora mesti kena salat diri setan ben eling donyamu. Mulane kita kon salat eling kabeh donya-donyane. Tapi kowe kok dia tahajud. Jadi setan itu termakan deh. Cara aku jadi setan itu tetep rata eling. Setan itu goblok. Jadi ulama orang kok nganti pinter ngakali apa? Wis kok bengi tahajud wae. Wis ngono tok. Bareng isuke piye? Piye dong tahajud masuk apa ni pantur langsung eling. Jare wae bae aku wis ngerti, mesti wong nek eling pangeran mbek setan diganggu dielingno donyane. Paling setane gedon sakit. Wis iso pinter nganti ngakali setan. Ora iso. Nah, kula iso ilmune ngakali apa? Setan. Tapi guru tak warai. Trik mengalahkan. Kecuali kayak setan dhewe, wah angel iku. Angel banget iku wis. Sama setan itu. Paham gitu, atau sampean kudu yakin nak Rasulullah itu wong luar biasa. Jadi atas soleh itu udah harus koyo bangane wong zuhud, kudu ideal mboten nggih. Tak balen malih nggih. Soleh iku ora koyo bangane wong zuhud kedah napa? Kedah ideal. Angger barang apik sing mbok lakoni ya jenenge nglakoni barang soleh. Dan lewat itu kita arep-arep disepuro Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya kowe merasa dosamu akeh, seneng sedekah, seneng tahajud, seneng wong soleh, nak menawa sebab kebenaran ini semua dosa kita disepuro Allah Subhanahu wa taala. Kados Bahrom niku ceritane ngoten to. Ana wali turu ning dekat Multazam. Ketemu Rasulullah dititipi salam, "Cung, salamku ning Bahrom omahe iki, omahe iki." Bareng dicari di alamat ternyata anane Bahrom sing agamane maju si. Wis ngono terkenal rabi anake. Soalnya fasik lah. Akhirnya dia yakin, waduh ngipiku salah. Tapi mosok Rasulullah salah. Akhirnya dia mamang, tetep akhirnya moro nih Bahrom. Moro Bahrom wis dia wong lugu lama wis. Ya Bahrom, aku ngipi ketemu Nabi kon salam ning kowe. Aku asline janggal wong kowe wong Majusi. Tapi iki dari Nabi tak sampekno. Akhirnya Bahrom, kowe udah amal opo kok nganti malam ini aku dipethuki Nabi. Bahrom cerita, tadi malam ada kejadian begini-begini, akhirnya dia Islam. Gara-gara haru. Tapi bengi iku jadi untuk hidayat terus ra sida kelon. Paginya Islam. Artinya gini, dia yang Majusi saja punya amal yang bisa di ACC diterima Allah. Karena amal baik adalah kebenaran absolut. Siapapun boleh melakukan. Makanya kadang-kadang berlebihan gitu, yang zuhud itu nak fatwa berlebihan. Wong nak amal sholat kudu atine toto sik, klambine toto sik, ditoto piye meneh, Mbah, wong ape sholat ya wong ape ngono kok aneh-aneh. Ditota-toto malah ra sida sholat. Akhirnya was-was angger wong disampaiani pas takbir Allahu Akbar atau dadi. Mergo nonton apa? Ati. Ati ngene toto ra kenek saya. Wis wong ape salat ya wong apik ora wis aneh-aneh. Aneh-aneh. Paham ya, salat rasa was-was ya. Nah, was-was mantese pisan pindho dosa wira barbar. Lah wira barbar bang imam ruko nek dadi lho jebule jadi perhitungan. Mereka nak menangi ruko berarti menangi saroka. Lu was-was jadi perhitungan. Aneh-aneh, ada wudu banyu sak jeding dintekno. Apa sing nyucekno iku banyu, sing nyucekno kersane Allah. Wis wae wudu mume wong, nak wong kersane suci yo. Malah ngentekno sak jeding malah masjide sakit to. Sanyone cepet rusak, listrike larang. Wong ndekne nak nyumbange ra akeh ngentekno bah. Mbok yo mikir urip. Wah aneh-aneh wae, biasa umume wong. Kayak kula nang salat makmum Mustofa wis gak usah ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Sing berak imam sing paling alim, paling macane bener. Lah Mustofa ngimami aku yo ngrasah berarti. Ngono yo repot. Kok kowe ning dalan imam Fatihah bener to ora? Roh najis to ora? Yo ora ono wong jamaah ning dalan, perkara nek ngontrol imam. Lho kowe ape salat apa eling imam? Ape eling pangeran apa eling saiki salat kon eling pangeran ta eling imam? Eling pangeran, alhamdulillah Gusti jenengan paringi sujud. Ternyata sing sujud ra kula tok ning dalan-dalan ya akeh sujud, akeh jamaah. Alhamdulillah Gusti sing nyembah jenengan ra kula tok kathah, teng putih-putih kathah. Ngono imame rada salah jeneng tiyang desa Gusti jenengan sepuro ono urusan. Lah kula nate lho niki kisah nyata kula zaman tesih tahun pinten iki sekitar 97 98 pertama-tama teng Jogja niku umbal ya ngebis. Ngebis teng Pati, badhe numpak ban dobel dugi Purwodadi, Purwodadi numpak bis Rela niku dugi Solo, terus Solo Jogja. Riyen kula jauh tapi mbek santri Sarang wonten sekawan dari sing nderek ngaji kula teng Jogja. Pas di tengah Purwodadi itu ada jamaah yang Jumatan, orangnya itu hanya 16. Imam Fatihah ya ora bener, jumlahnya juga 16. Santri kula sing ngaji kula udah ya ada. Memang aturannya gitu, kalau tidak sampai 40 harus ya ada, karena sebaiknya duhur bukan apa? Jumatan. Ayo kula ora ya ada. Jadi saya tetap kok, ngajinan ora ya ada. Aku mantep sholatku ditompo. Mantep ngono ae. Wis aku intikal madzhab cara Imam Malik atau Ahmad bin Hambal itu sing penting jamaah. Cek papat, enam lah, enam minimal enam cek 12. Yang penting keceluk jamun, hanya jamun. Jamun itu kelam. Mergo Jum'ah dari kata apa? Jamun. Rumono ya. Ya sudah seperti itu. Ternyata setelah saya komunikasikan, kok betul duhur mawon. Masyarakat sini tidak mau wong Jumat-Jumat kok sholat duhur. Ya pinter alasan, masuk akal juga. Lalu cara fikih kalau nggak sampai 40 kan disuruh sholat duhur. Ah, tapi mereka tidak mau wong duhur-duhur kok. Jumat-Jumat kok duhur. Nah, seperti itu kita harus intikal madhab bahwa ada ulama yang membolehkan Jumatan di bawah 40. Rumono ya. Nah, kemudian Imam Syafi'i itu alasannya ngeten, ini rumono tenan, ora usah tersinggung, biasa. Alasan Imam Syafi'i itu sederhana. Karena kalau orang itu 40, pasti salah satu di antara mereka wali. Ini yang ada di kitab I'anatut Thalibin. Jangan-jangan kalau kamu udah diterima, ada yang diterima karena ada wali. Tapi zaman akhir satu selang ora ono wali ini. Paham ya? Mau bulet kabeh sak kiai ini ya bulet. Ayo saiki. Dhisik 40 tok wis ana waline, saiki zaman akhir kumpul wong 200. Nah mesti ana waline. Ayo. Wong padha ora jelas ya. Wong dadi imam kok ngikut imam liya ayo misalnya. Ada wali-walinan. Wis ora usah ngono. Piye-piye salat Jumat jenenge sujud ning pangeran. Kowe wani batal sujud. Wis nganggo madzhab Imam Syafi'i sing iku. Salat iku rukuk, salat iku sujud. Kowe wani batal wong sujud ning pangeran. Kowe wani ketemu pangeran. Mustafa, wingi ono wong sujud ning aku ning Purwodadi ning pedalaman. Sujud tenan wae subhana rabbiyal ala. Kowe bedarani rasa. Kowe rasa nang wong sujud aku. Kowe wani jawab pertanyaan pangeran. Ayo wani to ora? Gak wani kan? Mulane menengah ya wis. Kecangkeman orang sholat dibawa komentar. Nah nyalahno wonge wae, ora usah napa? Salate karena kebenaran apa? Absolut. Eling-eling ya. Mun kula waca. Hadza wa illam yahsul. Faqala moko dawuh sapa jami'u ahli samawati sekabehane penduduk langit, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pun nggih. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy.